Kiai Margapati. Kiai Margapati, marganing pepati. Yasane empu gandring, ampuhe mangedap-edapi. Panjenengane Kanjeng Rama, aku tunggul ametong. Matine saka Kiai Margapati. Kang dipateni dene Rama Prabu Kenarok. Bakil Bakil kita tingali Badil. Panjenipun ndadosaken kagiyatan manah wanci sanes wancinipun ngerso dalem Kanjeng Pangeran kersa nimbal dhateng ingkang adipun Ki Demarpati wonten wigatos menawa panjenengan kawigaten ing papan kene panjenenganku mundhut pirsa karo kuwi wis pirang taun nggon mudhak diabdi ana ing Singosari. Menawi tusam ing pamanggih kula menawi mboten lepat sampun wonten gangsal welas warsa lan yen ngono wis suwe ya Batil nggonmu ngabdi ana ing pangarepane Rama Prabu Kenarok. Aja nganti kendhat nggonmu menehi sih kawelasan karo panjenengane Kanjeng Rama Prabu Kenarok. Batil merga bombonge ngatiku nggonmu setya tugu marang panjenengane Rama Prabu Kenarok ning papan kene kowe bakal nampa ganjaran saka kejak. Nampi ganjaran. Napa nggih? Nggih. Rumaos bombong raosing manah kula. Mugi-mugi ingkang abdi kuwawi saged nampi. Tunggu sawetara ya. Ganjaran. Kanggo kuwi Mas Badil. Kuwi kanggo uripmu karo bojomu. Menika Kanjeng. Menapa dipun keparengaken kula badhe ngertos wujudipun. Iya, sawetara ning papan kene bukan apa isine. Yo! Ngerso dalem salah setunggalipun pepunden ingkang kecondhokan penggalih ingkang sae. Seneng atimu to Batil? Mbok menawa tok nggo mangan anak bojomu kanggo pirang-pirang taun. Mergo kuwi Mas. Lah iya to. Kula ning papan kene. Sawise nampa bondo saka ngersaku. Aku njaluk karo kuwi. Wiwit dina iki aku njaluk patine Rama Prabu Kenarok.
Kanjeng Pangeran anu sobat jimat pepunden. Iya, piye Batil? Kene menapa pamundhut panjenengan dalem aprat. Bu inggih sanesipun kemawon. Piye? Ning papan kene aku ora butuhake nanging. Kang baku batine Rama Pabukenan. Kanjeng Pangeran. Dosa apa sing tak lakoni? Amun to aku bakal dusta marang yuswane Sinuwun Prabu Kinanto. Amun to ora ndak ayati